Kakak yang kedua. Wih, nama ikan ini disuruh wedok lagi. Angin melunggah bingung, malah mbok foto. Tapi iya gak foto, ngapain dijak tiktokan Intan. Jangan langsung dijak tiktokan Intan, Mbak. Mas Oki. Ndang dijak. Ayo berputar-putar. Ndang bebaras, oke. Kenapa temu? Oke, baras jak tiktokan jere. Tangane ngene tangane ngene. Nah, mosok kowe tak kenal baras gak bocah. Lah temen gak ambil Mbak bocah. Mbak Indah keluargane dhewe Pak. tenggene madam wis riyen. Ngajak sesuk irene Malah sajane benjing. Ngajake. So yae, wong aku kan nek. Lah pipi ya, Bi? Tapi anu tak kayak ning Jonegoro. Oh, ten mriko. Ning Jonegoro. Wis diapan? Wis yo nek saulan, Pak wis. Kakak yang bani. Yo, iki ayahmu ki. Iki bani. Ini sego ndak? Iki sego tapi kurang. Sing coba saka Magicom loro, dua. Intan lontong kok sego. Iki nganggo sego. Sego wae. Duduk. Kayak Bunda Dewi. Duduk. Duduk Intan duduk. Kayak Bunda. Iya. Buka ikae. Tandus ke Bagian be ayah. Dek Dewi. Intan iwak. Ora iwak Ini lek kira nggonmunya. Ngambil dhewe. Iki apa? Sago. Kayak sambel iki anjing. Yo saya. Tandukno. Bunda ndelok tanduk dhewe tanduk dhewe. Sithik, Dek. Dekne jare sithik. Kakean Dek Dewi gak dianu kok. Sithik, Dek Intan. Wes. Kurang ini kuwi. Wes sakmono. Kambing. Umbi. Aku no aku. Ora Intan ora. Bayi apa ora sate? Intan duduk. Kene, duduk kene. Mbak. Intan. Mas sik. Solali doa. Loro. Sate kambing. Mbak pengen jaluk tomat. Ndak oleh. Ya wes. Wes, nanti Mam. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak iki Mas yo, ambek Dek yo. Lontong. Apa? Apa mbok gowo? Kok mbok kok tasne gowo rene? Mam sik aja penan sik. Apa rek rene tak nggone nek kuwi. Pun sekecane pun nggih. Enggak Mam. Anake masuk toyo loro, lanang mbek wedok. Iku anake Susi sing nyempluk niku. Iki lare teng Malang. Ya Sari tau nusno ning Malang ning gone masuk toyo. Heeh, pas mergawe ning opo kae kontraksi pun opo. Nggih, ngobrol ya. Ngobrol dengan sama. Soalnya pindah-pindah nih, lagi ke Malang, umur 12 untuk tetap Malang. Kalau kelas cabar itu kalau kantong mereka Indoro, terus pindah ke Sulawesi, ke Makassarin, ke Manado, ke Minahasa, lebih ke Jembut, kelas ke Manado. Ini kelas 3 ini TK kecil. Terus waktu kenaikan kelas, ini kelas 3 SMP, ini SD. Pindah lagi. Kalau kan mantuin, kalau dari pindah lebih ngurus. Jadi 6 bulan setelah ini tentu kalau lebih satu pindah ke Jawa. Pindah di Pulau Maris wae. Asline ya Sambung Kendilan kono masuk toyo iki. Kita boleh ya, Mbak. Desane beda. Ya tunggal desa nek Kendilan cukup. Dukungan. Bagus.
Cuman Dewi wis ketut P3K Mas Utoyo. Nggih. Cuman Mboten napa-napa sakniki malah P5 kok. Sari ki yo ngono. Apa kuwi P5? Aku man wis nang P3K Mbak. Ana gak apa-apa ning perangan yo entuk bayar rek. Mboten napa-napa. Yang penting disyukuri. Ya yo kan nggih nek ngabdi ning SD kae kan wis ketut P3K Mbak kanca-kanca liyane. Mboten napa-napa, rezeki niku kanten sing ngaturi gitu pokoke. Sedaya nek disyukuri mriki kanthi ikhlas nyuwun ngoten sampun. Alhamdulillah. Ulang. Tekal yo, tekal. Nah, Dok. Ngomong nenek. Angkat mboten. Enak. Yang dia tegang tangan ini. Sari ini yo. Sama dilanjut. Tadi ini tahun. Ini ada satu sektor ini seposo dengan kokong. Yes, saatnya mantap pemirsa, wis selesai. Ayo. Sandalem di. Oh, iki sandal hitam. Wis selesai. Ngantuk ora yo? Sing nyetir sapa, Nduk? Aku Mas Endi. Irang, Mas. Irang lho, ambek Pak Emil. Nggih. Ini ada irang iki lho, Mang. Irang iki. Kan aku sandal kowe. Jempolku loro. Jempolku. Kenapa, Dek Dewi? Wes. Lanjut perjalanan mulai pemirsa, emang pergi WA karo Mbak Indah. Aku pe rono, Mbok. Iya, ndok kok tak kabari ya. Sik. Monggo. Nggih, monggo. Nggih, monggo, Pak. Ayo, lah Pak Omang di. Iya. Ayo. Ada dari kaku siki lebar. Waduh, sikilku bar tak gubuk langsung rasane kok cekot-cekot. Adem Dek ya turu ning plesteran, ning tekel. Adem. Wes ya bar iki leren sik ya, leren sejenak ya. Mbak, aku, Mbak. Sampeyan gak pe plesir neh ning ndi ngono. Lawakku tak tutup, Mbak. Tak tutup terus tak gembok. Awakku cekot-cekot mbok kene ngopo. Gembok nek mbok kon jowo piye? Lawang ben ketok nek metu aku kusel soalnya. Pak, geliar aku. Kok bengi ngangge anu? Mesti kawan-kawan. Apa harus neh kok bengi? Iya, Mas. Ya wes ayo. Terus sik kepengin neh pemirsa. Es mulai sik. Putune ape rono. Oke, kelompok anak muda numpak kuning ki sing kelompok yang tua-tua iki. Nak go bontot. Nggo bontot tenan. Bontot aku gak isin nang njaluk jebule lanang ora kok. Dibontoti gedang, Bu. Mbah Bang langsung riyen. Ayo, Pak. Repa melok kene, Nduk. Enggak. Lah kono sing ngawasi sama. Oh iya. Melok Dio, kan mbek Dio kene ngono. Bu. Bisa ngene gedang. Njaluk gedang. Kakak bayi yang Assalamualaikum. salam. Nggih. Wis nanti pasen iki. Ana sene wis. Wis sene dikok. Aku entuk iki baik. Iya deh. Ya Allah panasin Masya Allah. Wis saiki nek serep-serep. Alhamdulillah wis nyampe omah iki langsung klambine towalen. Jarene wis sumuken. Wis gak betah Bu aku Bu, wis sumuk Bu. Wis resik internet. Wis resik. Lah kok pinter men pitike iki ongkrah-ongkrah iki. Piye, Dek? Apa iki lho, Dek? Kembange diongkrah-ongkrah pitik.
bangetan. Intan minta tolong ya. Wayahe kembang iki ndang mati apenan apa garing kabeh. Nah, iki bangun. Dapat rezeki kok ngene Bunda Dewi. Ketokne nduk, ngene lho. Hai. Dapat bakso. Tapi sekali dewe ibu gak diicipi. Bakso dikasih saus sama saya. Bismillahirrahmanirrahim. Gaweane Bunda Dewi. Enggak apa-apa. Siapa sih Greng? Bunda. Keselan paling tangan. Tetoknya ngene lho. Sing poli iki gak ndek kesel lho nek sakit cik suasana bodo wis poli. Niku lho yang mas-mas yang poli niku. Gak ndek kesel. Enak ibu ya. Mbaknya jangan kabeh bu mau. Mbak Indah kan situ renok. Kesel paling lho. Sesuk iki kene dijak mlayu nang Bojonegoro. Aku ya melok ya. Mau tangi jam 3:30 gawe sayur. Terus sholat id ke masjid. Aku di rumah sama bayi. Terus makom. Aku di rumah ya bu. Foto-foto. Iya. Lanjut neng randu. Halal Foto bihalal. Mas Oki. Halal bihalal ding digolek Mbah Sam. Mas Ibu sing nomor 2. Jaluk nih. Nek mam naon-naon. Wes dilanjut neng randu. Mbah nggone Mbah Ban. Tekan omah ki ya wis ujuk-ujuk ya wis sore. Terus jam pira mau sore salat Langsung asar. aku adus mang. Wes baksonya setelah ya wes Wes kok gawe dhewe? Tumbas ngene Mbak Nita, daging giling. Awake iki rasane yo capek iki pemirsa, terus aku istirahat iki mau. Entar nggo pentolang banget. Mbak Sidorene mbok ora kinara. Gimana ya cerita nek bar tak pijetno Bu kinara. Iya. Sesuk paling nek gak Sesuk ning Jonegoro. Baru gue terus nek gak kesel yo. Insyaallah lah. Gue paling bari suki menawa Intan sing apene Sragen. Karo Mbak Repa, karo Mbak Indah, karo Repa, karo Mas Din. Salon gak oleh dijak ya? Enggak lah, gak usah salon. Gundane awak itu ora penak. Kok dilanjut? Apa iku mbok lapno? Keren. Nganggo tisu Nduk. Nganggo tisu. Wis. Alhamdulillah Kinara teko langsung udan beres. Hujan membawa berkah. Padahal ora mendung apa ya? Ora langsung beres sih, Nduk. Tandukne, Nduk, tanduk. Ibu nyayur kuwi mang, tak bumbu. Heeh, lho. Nek kuwi Bunda Dewi Rinca campur ndok. Pimangi ceritane Piye, Nduk? sampai rene esuk. Ibu wis ilang. Soalnya keluarga terus
keluarga sini dirandu dulu guys. Lalu sing tahun iki kan ono enek ngono kae. Kayak kena Mbah Dasi wah nganten kene gak iso ning ndi ngono lho, Nduk. Sakane iki aku lagi sempet rene sore guys. Soalnya ibu kabeh jam 3-an mang ya Mbak ya. Iya lagi mulai. Jam 3 lah tekan Lebih lah. apa ya ora istirahat ora apa. Leren sik wis mah salat. Wis ora apa-apa guys. Pokoke nggone dulure akeh. Kang Mas ibu sing sepuh-sepuh bayi kan cara mono anak guri ya, Nduk. Jadi kan ya kudu nyambangi sing sepuh-sepuh to, Nduk. Lah kita sebagai rakyat bayi kan digeret kan ya melok ngono lho, Nduk. Meluncur ya kok. Meluncur. Rakyat Indonesia. Iya. Andone, Nduk. Sesuk ki Nduk ya tak critani Nduk dah rencana ibu karo bunda karo semuanya iki mau meluncur ning gone Bojonegoro. Ini Mbahku. Heeh, lah kuwi kan mobil gedhi to, Nduk. Mobil gedhi kuwi nek dimoti wong 8 kuwi kira-kira mbah piye. Soale nek karo si kuning, nek luar kota kan beliau karo sak kereta kumpulan ya, Nduk. Gandhe SIM, Nduk. Tapi gak lisim dong anak kecilnya kan gak enak. Heeh, kan gak wani. Mbah ya, Nduk engko. Tahun ini kan insyaallah wis keluar to. Musim ngono lho. Dadi nek pamane luar kota ki ning ati ayem ngono lho, Nduk. Ya wis yang tutupno, Nduk. Aku pengen nyoteng dan ya. Pun. Wes. Nah, iki nggo kinara lapin, kenang nggo tumbas pampers ya, Nduk ya. Nah, ini nggo tumbas pampers nggih. Kok wis mudeng uangin? Tangan tangan tangan. Dicekelno, Cekelna dulu. Kok nek dicokot-cokot nggo anu nantok tur. Nah. Di sini dicuci tangannya, alhamdulillah. Betul Mbak Sampes nggih. Terima kasih Mbak, sehat selalu panjang umur. Amin. Rezekinya dilancarkan. Amin. Ya terkenal baik. Baik kita rogono susu. Loh. Mbak ya disusui, Mbak. Disusui. Loh, Ora usah susu. iki diparingi sangu. Diparingi sangu lho. Kok gak bisa? Oh, aku mudeng karo pengintan, Nduk. Dilebokno susu disusu. Kata ya sedikit ya. Buat beli pampers ya kan. Lah aku piye? Lah aku piye? Wah. Ceklak Mbak. Sebentar ya. Sebentar. Pampers ya. Makasih semua. Iya. Dari Bunda Dewi, dari Mbak Iki kok ini, Mbah. Ini tak balik. Ketoki. Ya udah disebut dah. Investasi bodong, investasi kanggone Mbah Wi, kanggone Tante Reka. Wah, coba ning dompetmu. Jadi maringi kabeh, jadi penak mbok e. Lah, bayi. Ya Allah. Ayo. Apa yang mudeng kok ini? Ceklion. Gak ngerti aku. Orang nduk nyoh nduk, aku diploroi. Ngene nduk. Ya Siti ini.
Onti yang ibu Cece. Cece. Jane tuh kok ono bandu sing ndure nek kiuris sing lho Mbak Indah. Makasih. Mbah Yun, Mbah Wi, terus Onti, Salwa, Nggih. Om Dio. Om Dio. Kan dia tangan kita kalau apa tiga isangin. Onti Intan, terus pokoknya semuanya terima kasih Kinara suka. Alhamdulillah. Bahasanya kan Kinara. Nah. Ya sing asli ya. Ya wes pemirsa, kami pamit dulu, doa terbaik untuk jenengan semua nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus anda madep rene. Cus.